mugi-mugi mantun saking mriki laris tanggapane. Amin. Gede bayarane. Amin. Kathah sawerane. Amin. Ya Allah. Kula remen sanget dipun undang. Nek mboten dipun undang kula nggih mboten teko. Kula niki mengke nggih insyaallah natas ngantos paripurnanipun ringgitan menika. Amin. Amin. Banser lek mulih insyaallah Bu wala. Dadi banser engko mulih kok gak iso nguyuh. Dadi lek kiyaine mulih baru mau. Kula namung napa niku kepengin mirengaken suwantenipun ibu-ibu Waranggono. Mugi-mugi panjang umur sehat. Amin. Mugi panjenengan napa niku laras. Wayah wengi hodan grimbe sarawe suwe sare gonku nangis wong sing tak tresnani teko ninggalake aku suwung jroning uripku yen ora ana sliramu kalbu rasa kang tak empat anggawe lara dadaku lewat tembang kangen uga bisa dadi tombo tombo kangen iki lan kanggo yo rino wae Thank you.